Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing bocah-bocah. Supaya sinau dina iki lancar, ayo diwiwiti donga menurut agama lan kepercayaane dewi-dewi. Donga diwiwiti. Donga rampung. Isu iki piye kabare bocah-bocah? Alhamdulillah, tetap semangat luar biasa. Yes, yes, yes. Wah, ketok semangat. Mesti wis padha adus lan sarapan. Iku pratandha kowe kabeh wis siap anggone arep sinau. Menawa ana kanca sing lara, ayo bareng-bareng dongakno supaya enggal waras lan bisa sinau meneh. Ing pasinaon sedurunge, kowe kabeh wis ngrembug ngenani tembang kinanti. Ayo gatekno tembang kinanti iki. Padha kelangan ing kalbu mring sasmita amrih lantip aja pijer manganendra kaprawiran den kaesti pesunan sarira nira sudanen dahar lan guling. Tembung-tembung sing ana ing tembang kinanti kasebut antarane tembang kinanti iku salah sawijine tembang macapat kang sapadane ana 6 gatra. Guru wilangan lan guru lagune yaiku 8U, 8I, 8A, 8I, 8A, 8I. Ing pasinaon sedurunge, kowe kabeh uga wis sinau gladhen nembang kinanti. Tembang macapat kinanti pelok papat 5 monem cici cicinem cirara cinem mama mamanam ciro cinem cirara cici ciro cinem mama
Cirocinem Ciroro Monam nam nam Monam monam Cirocinem Monam cici cici loro ciroci padha kelangan ing tabuh mring sasmita amrih lantit aja pijak mangan nendra kaprawira dan KSP pesunan satriro niro Sudanenta harlan guling Dina iki Bu Guru arep ngajak sinau basa Jawa. Pasinaon papat yaiku budi pekerti utawa kesetiaan. Piwulang telu babagan critakno maneh isi tembang kinanti. Dene tujuan piwulang dina iki yaiku 1. Saking kegiatan ngempalno informasi, siswa saged rembugan tentang cara nyeritakno maneh isi tembang kinanti ing ragam krama kanthi leres. 2. Saking kegiatan ngasosiasi, siswa saged gladhen nyeritakno maneh isi tembang kinanti ing ragam krama kanthi leres. 3. Saking kegiatan mengkomunikasikan, siswa saged nyritakno maneh isi tembang kinanti ing ragam krama kanthi leres. Ayo gatekno maneh tembang kinanti iki. Padha kelangan ing kabuh mring sasmita amrih lantip aja pijar mangan nendra kaprawiran den kaesti pasu
udanen dahar lan guling. Ayo saiki critakno apa isine tembang kinanti kasebut ing basa krama. Kanggo nuntun lan gampangake anggonmu nyeritake apa isine tembang kinanti ing ngarep, wangsulana pitakon-pitakon iki ing basa krama. Manawa kangelan anggonmu mangsuli pitakon-pitakon, bisa nyuwun tulung utawa rembugan marang wong tuamu, simbahmu, kakangmu, mbakyumu, utawa sapa bae sing ana ing omahmu. Saiki wangsulana pitakon-pitakon iki ing basa krama. Sakwise iku, wangsulanmu mau rakiten dadi ukara-ukara kang nyambung. Ukara-ukara sing kok rakit kasebut sejatine isine tembang kinanti iku. Ayo saiki bukumu tulisen wangsulan-wangsulan iku rakiten dadi ukara-ukara kang nyambung dadi isine tembang kinanti. Banjur kirimna marang gurumu. Sabanjure coba kok critakno maneh isine tembang kinanti mau migunakake basa krama kanthi direkam. Kirimna rekaman iku ing gurumu lan bisa uga kirimna rekaman iku ing grup kelasmu supaya kanca-kancamu nggatekno kanthi tenang. Dadi dina iki dhewe wis sinau. Sing pertama, carane njritakno maneh isine tembang kinanti ing ragam basa krama kanthi leres saka kegiatan ngumpulna informasi. Kaping pindho, dhewe wis sinau critakno maneh isine tembang kinanti ing ragam basa krama kanthi leres saka kegiatan ngasosiasi. Sing terakhir, dhewe uga wis sinau mengkomunikasikan njritakno maneh isine tembang kinanti ing ragam basa krama kanthi leres. Aja lali wangsulan-wangsulan pitakon sing wis dirakit, ditulis lan direkam, banjur dikirim marang gurumu utawa ing grup kelasmu. Cukup sakmene pasinaon dina iki. Ing pasinaon saklanjute dhewe arep sinau babagan tulisan aksara Jawa. Kanggo mungkasi pasinaon dina iki, Bu Guru matur nuwun marang bocah-bocah sing wis nggatekno pasinaon dina iki kanthi temen. Ing mangsa pagebluk iki muga-muga kowe kabeh tetep semangat sinau lan tetep jaga kesehatan. Nganggo masker yen arep metu omah, uga wijik nganggo sabun lan banyu sing ngalir. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
lesti pasunan sarira nira